Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi tawahhada bil kibriyai wal mutawahhid bi annahu wal mustahiq an yakuna wal ma'bud. Nahmadu subhanahu wa ta'ala ala ma aulana minan ni'ami wal ala wa narju an takuna hadhihi mustamirratan ila an nalqallaha al-khaliqal ma'bud fi jannatin tajri min tahtihal anhar kama huwal maw'ud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi al-amjad wa ashabihi alladzina ikhtarahumullahu bisukhbatihi fajazahum jazaan mawfura kama huwa alaihi al-mi'ad. Amma ba'du. Para sesepuh binisepuh, bapak-bapak saking pejabat pemerintah, saking pusat, saking daerah, bapak-bapak al-ulama, bapak-bapak kiai sobho sedaya ibu nyai ingkang hadir, para hadirin hadirat ingkang sami hadir wonten ing mriki minangka syukur dhateng Allah memprengeti lahiripun pondok ingkang dipun sebat-sebat Pondok Pesantren Aziziyah kangge setunggal hal ingkang dipun ajaraken agami Islam. Pondok Aziziyah minangka mengabadikan, ngelestarekaken nanisahe saking panjenenganipun al-maghfurlah Romo Kiai Abdul Aziz Bisri, salah setunggal saking deretan para kiai-kiai ingkang meh atawi yuswane sejajar kalan kawula, ning kawula diparingi dening Allah ngantos sak mangke saged kempal kalan panjenengan sami ingkang senaosa sampun anggadhahi etangan umur kepala 8. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, pondok pesantren niki salah setunggal lembaga pendidikan ingkang pertama dikembangaken wonten ing Indonesia, khususipun tanah Jawi. Panjenenganipun Raden Rahmat Sunan Ampel ingkang dedukuh wonten ing Ampel ngedegaken bangun pedepokan atawi sebat kimawon
pondok pesantren ingkang wiwitan pertama wonten ing tanah Jawi. Keberkahan Sunan Ampel Raden Rahmat, pondok pesantren dipun degaken. Muridipun wonten ingkang saking keluarga Brawijaya, panjenenganipun Raden Patah. Wonten ingkang saking pengageng Sriwijaya sing disebut Hasan Husein. Wonten ingkang tiang biasa malah bajingan, bekas bajingan, putra bajingan. Sinten panjenenganipun Sunan Kalijaga. Macem-macem menapa ingkang dipun sebat santri-santrinipun ingkang ngantos samangke saged panjenengan nggih suri toladan. Suri menika kangge nata rambut, toladan telodo. Maknane toladan ingkang dipun angen-angen, ngangge pikiran ingkang lembut. Bab suri niku wonten ingkang arang, wonten ingkang napa? Kerep. Sehingga mikir sesuatu harus dengan pikiran yang cermat, pikiran secara global. Niki kalih-kalih. Mulane ora serit, nek serit kangge ibu-ibu ingkang kathah tumane niku nggih to nggih. Nanging suri toladan. Sunan Ampel muridipun macam-macam. Tapi semuanya enggak ada yang enggak meneruskan ajaran Sunan Ampel menyebarkan Islam wonten ing tanah Jawi. Sehingga dipun tingali piye bentuk wangun karakter akhlak nek diterusaken para murid-murid Sunan Ampel ingkang macem-macem samangke ngertos pancen mlakune agama Islam iku kudu bentuk sing macem-macem. Kusuk tok ora iso. Nek gak rodok maksiat sithik-sithik ra ngaten to nggih. Nggih napa mboten? Niki Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'ayyidu hadzal din birrajulil fajir. Gusti Allah iso kuat agama iki kudu macem-macem. Bentuk sing kudu ngono iku termasuk wong sing rada maksiat sithik-sithik lho ra ngaten nggih lho. Niki hadis niki. Dadi digoleki sing apik tok ya repot. Nggih to nggih. Digoleki sing ala tok ora karu-karuan. Pancen ning donya iku kudu wani angel. Nek gak wani angel ya aja urip ning alam donya. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, laqad khalaqnal insana fi kabad. Yekti tenan aku nggawe manusa iki fi kabadin ing dalem angel payah. Kusuk tok ya ora iso. Upamane wong kok zikir terus gak ana rodok ngasune sithik, ya ora ana turunane tak kandhani ra ngaten to nggih. Wong gawe anak iku kudu rada lali sithik-sithik ra ngono lho. Niki Allah. Niki Allah. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Semangke kula mboten badhe matur kata-kata. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diutus dening Gusti Allah di alam yang berbeda. Alam
yang silih berganti. Kanjeng Nabi diutus dening Allah rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi diutus dening Allah membahagiakan umat Islam. Wong Islam iku ngalamate apik becik iku nek kepenak. Nek melarat ya ora patek apik. Mulane Indonesia niki setunggal negari ingkang mayoritas Islam nanging gene 350 tahun terus-terusan dijajah dening napa Londo. Bentuk Indonesia kali wong Arab niki padha nasibe. Nalika Kanjeng Nabi diutus dening Allah niku Arab dijajah mulai ler kidul wetan kulon. Lor dijajah bangsa Romawi, kidul dijajah bangsa Persia, wetan dijajah Persia, kidul dijajah Ethiopia Habasyah. Mila gene wong Arab iku bangsa yang disebut jahiliyah. Mergo wong sing dijajah. Disebut ummiyah, mbok-mboken. Mergo buta huruf. Wong buta huruf nek sambat aduh mbok. Nggih to nggih. Aduh biyung. Kula tesih menangi. Kula zaman Londo niku umpun umur 12 13 tahun. Eling kula. Bapak kula, misanan kula niku kapan sambat mesti aduh mbok. Mergo buta huruf. Dijajah. Dijajah niku sajake wae dibangun mergo tanah koloni. Ning dibangun mergo goblok. Tapi apa itu terjadi? Sak sampunipun bangsa Indonesia mengenal ilmu agami. Ono ulama-ulama besar. Penyanyi pun Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas kagungan kitab sing tidak sembarangan orang bisa mengarang kados menika. Kitab Manhajul Zawin Nazar. Manhajul Zawin Nazar salah setunggal kitab untuk marajik kembali orang-orang tiang-tiang ingkang ingin mendalami kitab-kitab usulul hadis. Niki karangane Kiai Mahfud Termas. Kiai Nawawi Banten saking Indonesia ngarang kitab, nyarai kitab sing macem-macem. Kitab karangane Imam Ghazali Bidayah. Niki orang-orang sing nyarai kejawi penyanyi-pun Imam Syekh Nawawi Banten. Niki Allah. Baru nembe. Apa itu? Akhirnya banyak kathah kiai-kiai ingkang majeng gumrega sampai nek mboten salah tahun 23 ulama-ulama ngedegaken organisasi sing ora sembarangan. Gini ku organisasi sing disebut-sebut Nahdlatul Wathon. Nahdlatul Wathon sih. Sampai Nahdlatul Wathon niki memperkembangkan semangat cinta tanah air. Hubbul waton minal iman.
Kula tesih eling jaman londo. Nek berjanjian asyraqal. Londo kerenge ra karuan. Nek landane ora patek, londo sing pesek iku. Ngertos londo pesek. Ngertos. Ya Jawa sing melok londo. Ya Allah. Kiai-kiai nek wayahe serukalan asyraqal badru diseling-selingi bisa menyentuh santri-santri seneng cinta tanah air. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru misla husnika ra'ayna qattu ya wajha sururi. Ditambah gitu nggih, ditambah Indonesia biladi. Kula tesih eling niku antiun wanul fakhoma kullu mayya tiki yauman tami'an yalqa khimama. Landane ora paham. Niki kiai-kiai tahun 22 pinten 23. Kula tesih kula eling-eling. Tahun selawe menurut catatan kula king bapak kula. Tahun selawe kiai ya tetep kiai, piye wae jiwa kiai ora iso ilang. Apa itu terjadi tahun selawe dadak Mekah niku sing asale wong iku padha mulang kitab dalail, mulang kitab berjanji, dikuasani Wahabi, akhirnya kabeh dilarang. Sampai sebagian Kiai Abdul Muhid Siwalan Panji, mantune Mbah Kiai Nawawi Banten. Mbah Kiai Nawawi Banten kagungan putra estri dikromo kalian panjenenganipun Kiai Muhid. Akhirnya Kiai Muhid sing pancen tekun nggawa pelajarane Mbah Kiai Nawawi Banten, senajan Wahabi ngelarang wiridan tetep wiridan, senajan ora oleh mulang semisal kados dening kitab Tauhid Mazhab Asy'ari, Mbah Kiai Muhid mantune Mbah Kiai Nawawi tetep mucal, sehingga dilarang, diekekno panjenenganipun Ki Abdul Muhid dibuwi. Napa akhirnya kiai-kiai ngirim misi datang Hijaz, ngirim misi teng Hijaz sing mestine badhe disesepuhi kalian ke Asnawi Kudus, sios Mbah Wahab piyambak sak keluar kanca-kancane ngadep dateng Abdul Aziz. Namane Nahdlatul Wathon, gak pantes. Bila Nahdlatul Wathon ning kono diilangi, nama Nahdlatul Wathon digenti para ulama Indonesia sing disebut-sebut Komite napa Hijaz. Alhamdulillah kula namung syukur dateng Allah. Jasa Komite Hijaz
sing diwakili dening para ulama-ulama ingkang saged didalaken Kiai Abdul Mukhid. Sing Kiai Abdul Mukhid kawin kaliyan putrane Mbah Kiai Nawawi Banten. Kawin kaliyan kok putrane garwane Mbah Nawawi Banten sing akhir Nyai Zubaidah. Krama Ki Abdul Mukhid kagungan napa wonten ing Mekah Nyai Zubaidah sampun kagungan putra saking Kiai Nawawi dipun asmani Zahra. Kagungan putra setunggal Zahra dikrama akhire kalahan Kiai Nawawi Kiai Abdul Mukhid. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, garwa saking Kiai Nawawi Banten Nyai Zubaidah dikrama kalahan Kiai Asnawi. Utus kagungan putra kakung dipun asmani Zuhri. Jadi saking Kiai Nawawi Zahra, saking Kiai Asnawi Zuhri. Mila kagungan putra Minan Zuhri Ni'am Zuhri. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Kiai Abdul Mukhid dados putrane Kiai putra mantu Zahra mantune Kiai Nawawi Banten. Kula tesih eling nalika putrane Kiai Mukhid ingkang asma Ahmad mandhap dhateng tanah Jawi. Kula tesih emut jujuke wonten panggenane Mbak Asnawi Kudus sing akhirnya terus emah-emah dateng Ampel. Niki sedaya kula matur ingkang mekaten, kula ngraos nikmat saking usaha Komite Hijaz atawi misi Hijaz dateng Saudi sing akhire diizini Masjid Mekah kangge mucal para kiai-kiai, kangge mucal para ulama-ulama. Ngantos dumugi taun 50 tasih rame. Penyanyiipun Said Alawi, penyanyiipun Said Amin Al-Qutbi, kula tesih menangi. Ning mengapa sakmangke telas Masjidil Haram sampun boten dingge belajar ulama-ulama salaf ingkang kados zaman kula tasih enem taun 50 ngantos dumugi taun 60. Kula terpancang matur ingkang mekaten. Sebab hakikat pesantren sak sampunipun tuwuh ulama-ulama ingkang agung. Penyanyiipun Mbah Hasyim Asy'ari sing nate ngaos dhateng Kiai Mahfud Termas. Ngaos dhateng panjenenganipun Sayyid Bakri sing kagungan kitab I'anatut Thalibin. Apa itu terjadi? Datang pondok pesantren diucalaken kitab-kitab sasampunipun Mbah Kiai Mahfud Termas, Mbah Kiai Nawawi Banten ngangge kitab-kitab ingkang kados menapa
tersurat wonten ing papan ati wonten ing wingking kula menika yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Niki yarfa'il niki jawab. Jadi ora sah. Dene nganggo dalil yarfa'il kados teng Bukhari itu sebab ngertos kandungan ayat yarfa'il jawabe syarat jawabe perintah Allah lengkapipun ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsakhillahu lakum wa idza qila suzu fansuzu. Iku saiki timbul yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahu mongko niki jawab. Mula ora yarfa'ullahu tetapi yarfa'illahu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Eling-eling wong akeh kang padha mukmin. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Nalika diucapno marang sliramu kabeh, aku keinggon jembar, keinggon. Fafsahu. Yafsakhillahu lakum. Allah gawe kenjembaran tumrap sliramu kabeh. Wa idza qilan suzu nek diucapno unsuzu buyara fan suzu. Asal iki ijeh ana wong sing nglakoni idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsakhillahu lakum wa idza qilan suzu fan suzu ijeh ana ayat yarfa'illahu mongko ngangkat dhuwur sapa Allah alladzina amanu minkum. Apa itu sistem? Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Wong ngaji saniki mun mentek. Entek iku metel meh napa? Telas. Kula sing menangi teng Masjidil Haram. Tinggalane usahane para ulama-ulama panjenenganipun Mbah Wahab, panjenenganipun Kiai Ridwan, panjenenganipun Kiai Dahlan, panjenenganipun utusan saking Mbah Hasim ngadep dateng Raja Abdul Aziz supados Kiai Mukhid bebasno mulang ning masjid kei izin saestu diizini kiai mulang teng masjid rame sampai kula menangi tahun 1999 tahun 50 sak terusi. Tapi mengapa sekarang Masjidil Haram habis? Kula nate dados rombongan ninjo dateng pabrik Kiswah. Kiswah niku kelambu napa? Kelambu Ka'bah. Delegasi saking Indonesia. Mboten kemen-kemen saking kiai-kiai nalika semanten saking anggota legislatif saking anggota pemerintahan sami numpak kapal terbang rombongan kula katut diserahi dados pimpinan rombongan ninjo pabrik Kiswah damel kelambu Ka'bah kula tingali pabrike digolekno pabrik alat sing melulu kabeh digawe dening tangane wong Islam.
Sehingga kelambu Ka'bah bener-bener diciptakan tangan-tangan sing ahli la ilaha illallah. Kula ngraos kebenaran pertama kali mlebet disambut kalian direkturipun. Delalah direktur pabrik kiswah niku ponakanipun Sayyid Amin Al-Qutbi sing kula ngaos Riyadhus Shalihin dhateng Masjidil Haram niku dados tunggalipun kenangan kula ngraos dihormat sebab aku iki murite Pak Dene sing juru dadi kepala pabrik kiswah. Para sederek niki usahaning para ulama-ulama Indonesia mengembalikan Masjidil Haram disebut-sebut komite napa Hijaz. Sing komite Hijaz akhirnya sebagian kabeh melok-melok dados komite muktamar ingkang pertama. Tanggal 13 Januari milih muktamirin kiai-kiai dumateng Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari dadi madeke hari jadi Nahdlatul Ulama. Para sedherek, para bapak ingkang kawula mulyakaken, niki sekelumit para ulama mbekta amanat ayat niki ngaji idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Wong ngaji niku ora usah didaftar. Ana wong arep melok ngrungokno ora kena ditolak. Mergo idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Yafsahillahu lakum. Gusti Allah nggih kejembaran. Kiai ngaji mboten nonton. Wong arep ngrungokno ditolak. Kiai ngaji mbekta kitab. Sebab nopo? Kitab niki jenjang perkembangan. Apa sing ning nggoning kitab suci Al-Qur'anul Karim. Kitab suci Al-Qur'anul Karim ngendikaaken wonten setunggalipun ayat. Alam tara annallaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Alam tara annallaha anzala minas samai ma'an. Apa terus seliramu ramirsani Allah nurono banyu. Banyu niki ana banyu kanggo kauripan lahir. Rupane banyu sing banyu tenan. Ana banyu sing kanggo kauripan batin, ilmu agama. Sebab dawuh Allah Ta'ala wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Aku ndadekno sangka banyu sekabehane apa wae sing urip. Ati kok urip sebab saluran saking Al-Qur'an. Quran merupakan air. Alam tara annallaha anzala minas samai ma'an. Ingatlah Allah menurunkan dari langit air. Al-Quran merupakan air. Nah, sakniki ngendikane Allah annallaha terus ayat fa akhrajna. Lho jajal Quran niki kok ora fa akhraja. Iki jenenge iltifat minal
ghaiba ila takalum. Gusti Allah nurono banyu Quran. Fa akhrajna, aku ngetokno. Fa akhrajna samaratin ing pira-pira uwah. Ilmu-ilmu agama merupakan buah yang dimakan menjadi kekuatan umat Islam. Mengapa samaratin dikatakan mukhtalifan alwanuha? Wah, sing beda-beda rupane. Lu sam Quran iku ayate iki, tetapi mengandung akhirnya ilmu yang macam-macam. Ono ilmu tasawuf, ono ilmu fikih, ono ilmu nahwu, ono ilmu sorob, ono ilmu makulat, ono ilmu bayan, ilmu bade. Mengapa bisa? Ayatnya satu, airnya satu. Mengapa? Fakhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha. Wa minal jibali judadun bid. Sangka gunung, gunung ulama merupakan kaya gunung. Judadun pira-pira dalan. Dalan ke arah orang jadi ulama. Mukhtalifun alwanuha. Judadun bid wa khumrun mukhtalifun alwanuha. Niki. Sehingga buah karangan ulama ora kena terus dibuang, harus diabadikan. Iki jenenge asar labet. Butuh satu sanad sing ora dimiliki agama yang apapun. Sampean ngaos takrib. Takrib dikarang sebelum Imam Ghazali. Imam Ghazali tahun 500 Hijrah, sebelum tahun 500, 400-an. Sampai saat ini takrib diwaca, tiap ulama duwe sanad. Kowe ngaji takrib ka sapa, gurum ka sapa, sampai dumugi Imam Abi Suja. Fakhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwan wa minan nasi wad dawab wal an'am. Menuso gegermetan apapun raja kaya mukhtalifan alwanu kadzalik. Ditutup, sebab ini yang dimaksud air itu adalah Al-Quran, saluran Quran kepada ulama. Ulama ditutup ayat itu dengan kata-kata firman Allah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, innallaha ghafur, innallaha azizun ghafur. Kadzalik. Begitulah ini ayat baca. Pikirkan, camkan ayat ini. Kadzalik. Leren kudu innama mergo alat istiftahiyah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Angin pestine sing iso wedi menyang Allah ora ana kejaba ulama. Mila saya menika zaman yang sudah modern kayak gini. Sing wis kaya ngene di Masjidil Haram sudah ndak ada mulang takrib. Yang dulu saya takrib itu di Masjidil Haram dengan penuh sanad. Gak ono ngaji warokot. Saya ngaji warokot ning Masjidil Haram. Penjahan persane besar Indonesia dikenal di mana-mana. Sause para ulama-ulama bangkit mulai saka Nahdlatul Wathon, Nahdlatul Ulama. Kebesaran Muktamar NU 26, 27, 28 ditutup
Muktamar NU di Surabaya tahun 28. Apa itu terjadi? Indonesia bersatu tahun 1928 dengan Sumpah Pemuda, satu nusa, satu bangsa dan satu nopo bahasa. Coba sebelum itu wong nasionalis nggawe kumpulan wae jengene Budi Utomo Jawa itu. Ora Indonesia, tapi kiai 28 muktamar yang paling istimewa di antara 26, 27, 28. Apa itu terjadi? Rahmat Allah turun bersatu bangsa Indonesia. Permila saya menika niki kula matur mukaddimah Sunan Ampel muridé dhewe-dhewe. Ana sing bajingan, ana sing keluarga kerajaan, ana sing wong apik, ana sing elek. Niki gambaran umat Islam. Begitupun orang-orang Nahdlatul Ulama kula suwun macem-maceme piye wae supaya kembali ning asal sumber sing asline. Niki insyaallah senajan kepiye kula yakin ainul yakin hakul yakin. Wayahe saiki hatta yaqular rasul wallazina ma'ahu mata nasrullah. Sampeyan sawang ijo niki rak morontek nggih napa mboten? Leres napa mboten niki? Justru ngeten iki lho kula yakin ainul yakin hakul yakin. Iki ape tok apa sing ngendikaken Allah ala inna nasrallahi qarib. Temen pitulunge Allah iku parek. Parek iku ora suwe. Ora suwe iku ya ora ada. Insyaallah niki pondok memperingati pondok Aziz ingkang kaping pinten? Nun khol ingkang kaping pinten niki? Kaping pinten? 3 Wong ku nek umur 30 iku umur sing gagah. Saiki khole asar Mbah Aziz sudah 30 tahun. Wong kapan umur 30 tahun iku meh tok umul arusd. Jadi manusia niku digawe dening Allah pitu-pitu. Nek wis 7 tahun wajib belajar. Pitu pinten? 11. Kowe kudu paling akhir belajar sekolah dasar iku umur pinten? 11. Wis 11 kok urung metu kok SD, urung metu ibtidaiyah, wis ora usah mau sekolahno bangun sing kaya ngono iku. Saiki 14 tambah 7 selikur. Aliyah ora tamat. Bintu bocah sing kaya ngene iki. Saiki 7 selikur tambah 7 28. Kok urung dewasa. Iku pancen pawaan ora iso dene. Wong 28 kok urung payu kawin kowe. Hati-hati tak kandhane iki. Lu sekolah 28 tahun kok urung dadi sarjana. Iku ape ngenteni apa kowe? Lah biasane kesempurnaan itu ditambah loro. Jadi nek 28 tambah loro pinten? 30. Iku berarti wis dewasa tenan. Sami kali umur ar-rusyd falamma balagha asyuddahu asyud ataina hukman wa ilma. Nek wis tok asyud dewasa sing wis wong sing wis mangan uyah sing wis tenan umur 40. Mulane Nabi diutus umur 40. 40 tambah loro iku artine wis asyud sing luwih sampurna. Mula Kanjeng Nabi 40 oleh wahyu. Bareng tok 40 loro dawuh Allah fasda bima tu'mar wa a'rid anil musyrikin. Wis tambah loro Muhammad yuswamu 40
oleh wahyu wis tambah loro. Fasda bima tu'maru. Der-deran, maknane fasda pecah. Kacane iku pecah. Nek wis kacane pecah der. Nek wis der terang-terangan. Dadi ora usah pelamir-pelamiran, ora usah talmeh, tapi der-deran. Mergo kaca dipecah der fasda. Niku yuswa pinten? 3 kawan dosa pinten? Kali. 28 berarti usia yang sudah jangkep tambah loro 30. Insyaallah pondok niki berkah Mbah Kiai Aziz sing sampun sumare ingkang dados khalifahipun Pak Kiai Aziz Masyuri sekalian. Pondok iki bakal dadi pondok sing ngrembaya. Allahumma amin. Semanten atur kula niki pun boten pantes pun dalu. Lan kula namung tambahan ngoten mawon niki rak pantes-pantese ngoten mawon. Mugi-mugi Allah paring sae. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad salatan tamla khazain Allahi nura wa takunu lana walil mu'minina farja wa farha wa sura wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma taqabbal minna majtama'na wa makhtafalna fi hadzal majma'il 'azim وهذا المحفل العظيم. اجعل يا إلهنا فيما عملنا في هذا المجمع من قراءة سورة القرآن ومن تحليل والتكبير والتحميد والتسبيح والصلاة وغير ذلك. اجعل ثواب ذلك يا الله إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح من اجتمعنا بحقه وبسبه Kiai Haji Abdul Aziz Bisri wa abihi Kiai Bisri wa man ya ilahana intasaba ilaihima ij'al ya ilahana haula wa bi ya Allah ij'al haula ya ilahana minal ladzina ya Allah tafassahu wa tabashsharu fi quburihim faj'al quburahum quburan ya ilah mamlu'an birrahmah wassurur walhubur walbisyarah al'azimah wassurur ya arhamar rahimin. Wa natawassalu ilaika bisarafihim wa bijahim an taj'ala ijtima'na hadha ijtima'an mubarakan marhuma والافتراق بعد هذا افتراقا معصوما ولا تجعل أحدا منا مطرودا ولا محروما. اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا معهدا شعارا من شعائر الإسلام معهدا يكون يا إلهنا مملوءا بالحكم مملوءا بالرحمات والبركات حتى تكون هذه يا إلهنا مستمرة إلى انقضاء الدنيا وما فيها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.